Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah kelas 5. Piye kabare? Ketemu maneh karo Ustazah Poppy ing pasinaon basa Jawa. Ing pasinaon iki awake dhewe wis mlebu ulangan loro, yaiku lelakoning urip. Bocah-bocah diarepake bisa ngandharake pangertene pawarta, ciri-ciri pawarta, jenis-jenise pawarta, lan bisa njlentrehake perangane pawarta. Apa iku pawarta? Pawarta ya iku kedadéan kang nyata. Awake dhewe isa nemoni pawarta ing TV, maca ing koran, lan uga jaman saiki bisa maca ing internet lewat HP utawa laptop. Pawarta kanggone wong yaiku andharan ngenani kedadéan utawa andharane manungsa kang perlu diweruhi. Pawarta kanggone layang kabar mujudake andharan, katrangan utawa njlentrehan kang dibutuhke masyarakat. Tuladhane layang kabar basa Jawa kalawarti, yaiku warta utawa kabar kang diterbitake kala-kala utawa ora saben dina, minggon, sasen, lan sapanunggale. Tuladhane yaiku Jayabaya, Panjebar Semangat, Damarjati, Jaka Lodang. Tuladhane layang kabar basa Jawa Ariwarti, yaiku warta utawa kabar kang diterbitake saben dina. Tuladhane yaiku Koran Radar Madiun. Jinise pawarta. Kapisan adhedhasar isine, yaiku pawarta bab pendidikan, agama, politik, kewarasan, ekonomi, hiburan, lingkungan, hukum, tetanen, olahraga, lan sapanunggalane. Kapindho adhedhasar sumbere. Fakta, yaiku pawarta saka kedadéan langsung utawa nyata. Opini, yaiku pawarta kang wujud andharane wong kang ngalami sawijine kedadéan. Pawarta campuran antarane kedadéan lan penemune narasumber kang ahli ing bab kedadéan kasebut. Ketelu, adhedhasar bobote fakta. Pawarta fakta utawa kedadéan pancen bener ana. Pawarta ditambah andharan bab kedadéane. Pawarta opini awujud andharane wartawan. Pawarta apus-apusan. Kepapat, adhedhasar sumebare pawarta utawa wilayahe, yaiku lokal, wilayah kabupaten utawa kota, regional, wilayah provinsi, nasional utawa negara, internasional utawa donya. Unsur-unsur pawarta utawa 5W plus 1H. What? Apa kedadéane? Who? Sapa sing ana ing sajroning kedadéan? Where? Ing ngendi kedadéane? When? Kapan kedadéane? Why? Kene yo bisa kedadéan. How? Kepriye kedadéane?